Tuhan sembah nirengulun kapurpa risang merbeng erat ning sahanan ingkang mringkanang sihing tasih mawe buku kang sawegum Bilai Ngawigna Mastu Purna Sidhem Ngawigna Mastu silat meriwang jagat karana sirantandha kawisisaning Wisana Sana sinamung lamula pesta masristantun lambahing Buddha jinandur tutur kadela tulat-tulat melap deng waradya winursita ngapa mampanan Wiskara karo negya tumiyang Jamban Purwa Binarti tameng lalu tomang ketu kampasaning Gopita tan munrengging pralambang matumpa-tumpa marmo panggung sang Murwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa Purakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kunanga musurasa yen ninarasaya karaos mulat sari rohang rasa wani rohing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca
Jarwe wis nangkep caing carita lo becik wis gemlar. Jroning pakeliran yaiku sejatine amriksaning pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darunyang Kartika pinurba kudrating kawasa sahari ratri hangi dri bawana pura tekeng duksina gilir kemanti. Temanda dupe tanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar kaya sinrambun kaya Jawa Bating ngrembya. Dadya padhanging kutu-kutu walang atoga Bronwana miyang Brantaya dadya branakan tanpa wicalan. Padhang trawangan nari Sang Hyang Rawi ingkang ngasamar bawani jagat. Mungguing jagat wetan dumungup-mungup, mungguing hangrane ku kerabang mrengangah lamun kaeksi ayahan dilat-dilato bumi. Saya dangu sumunu Sang Hyang Arka. Kados mebelak kenan kiring abang ismu jenar kaprabawan nari Sang Hyang Basanta. Tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru maya-maya. Bojoing gunung ki nemlan gentanu kasiring Prabancana, lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuta Mega. Tanpa tawis dangu selaing kawula dasih, den rasa ngupaya boga ngarep Tegal Sawai. Anglur selur tanah pedhuti sinambi sesendonan, sesindenan mikul garulukune, hanggiring raja kayane samaneh ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil kados nari jagat wis katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon. Senari jagat kang samrudu biyada rebut teja rebut kekuwung parandiri datan ana ing madani kekuming kayiwangan Suralaya ya njunggri kailasa ya njunggring saloka ya paku jamur kataliwarna. Wilanastan Suralaya, Sura tegese jiwa kang wis ngancik tateraning luhur. Dinilaya tegese jagat, yakti ing mriku sasananing titah ing wis ngancik tataran jiwa luhur. Stula sarira dumunung ing jagat wadhak, lingga sarira dumunung ing jagat pakasukman. Dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur, wiwit saking prana salira, minggahing mana salira, tumunten koma salira, budi salira, wekasan atma salira. Inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan. Pramila sinebut kayiwangan njunggring saloka tegesipun ing mriku ingkang menang nedahaken kiblating panembah sinebut Jonggiri Kailasa. Tegesipun kayiwangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar. Paku jamur kataliwarna tegese sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti. Senadyan kathah kayiwangan ingkang gumelar inggih punika Sulindra Bawana, Ngarga Tahana, Swarga Maruta, Sila Mangumpeng, Cakra Kembang, Muntara Samudra, Kaca Ngerang lan sapanunggalanipun. Nanging datan kadikayangan Suralaya, jeringging mriku tetunggiling sedaya kayiwangan. Bebasan wenang murba tan wenang pinurba, wenang masesa datan wenang winasesa. Ana padang dudu padanging rina, ana peteng dudu petenging wengi nadyan datan amboga, ora krasa lesu. Datan ngunjuk ora krasa salit. Saben-saben namung kaprabawan kukusing dupa menyan ratus garu rasa mala ing ngamrik mangambar-ambar gondo arum sumebar wae Prabawa rasa mulya. Turta sinembuh sabawaning para brahmana Wasupitri ingkang samya ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana. Pramila datan mukal lamun ing kayiwangan Suralaya tan wonten raos sangsaya sinangsaya cedha cinedha wada winada anane mung sarwa tata tentrem sukaraharja. Lah sinten to wae ingkang dadi kegununganing kayiwangan Suralaya mapan wasana pilani dewi-dewi yen Kutara Seksa Pendhita parep yen kethek pragusa nalindra jejuluk lamun dewa wenang pewisik kinecapna dasa namaning Sang Nata dasa 10 nawa wis mestani pewisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Jagatnata ya Sang Hyang Jagat Karana, ya Sang Hyang Jagat Pratingkah, ya Sang Hyang Catur Buja, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Giripati, ya Sang Hyang Pasopati, ya Sang Hyang Pasoprabu, ya Sang Hyang Hotipati, ya Sang Hyang Purwacarita, ya Sang Hyang Purwakanda, ya Sang Hyang Manikmaya. Bila jejuluk Sang Hyang Bathara Guru ingkang mengku werdi dadya panutaning panembah titah Pujangkara.
Pramila wisik Sang Hyang Jagat Nata, Jagat Pratingkah, ya Jagat Karana. Labet Sang Hyang Guru Angasta wenang miwiti gemlaring pranataning jagat raya. Tuwin wenang hamurba sisaning bawana. Pramila wisik Sang Hyang Catur Boja. Labet sekawan astaning Hyang Guru, dene wisik Sang Hyang Nilakanta. Punika minangka pepenget bilih tenggoira Sang Hyang Guru sinung ciri belang. Pramila wisik Sang Hyang Giripati, Pasopati, Pasoprabu. Karana Sang Hyang Guru angratoni para dewa-dewa, Hapsara Hapsari, Widodara Widodari. Pramila wisik Sang Hyang Purwacarita, ya Purwakanda. Labet Sang Hyang Guru ingkang hamrumane lelakon ing jagat raya. Risajuga Sang Hyang Bathara Guru lenggah madaning Bali Martukunda Manik sesemek Sela Kanda Waru binangun. Kayap sangganing para widodara widodari sekedhi kurang sawiji. Andher mlabar sangganing para Jawata, para dewa Tridasa Wataknawa. Mbamber mlabar Yaya Samudra datan tepi. Parandene tasih katingal tintrim tidhem madaning pasewakan Bali Martukunda Manik. Miwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling para Jawata. Ingkang sampun kepareng mangarsa menika kami tuwaning kayewangan. Jawata ing sithik pangudal-udal mewisik Sang Hyang Bathara Narada, ya Sang Hyang Narada Dadi, ya Sang Hyang Kanikarsi, ya Sang Hyang Watek Resi, ya Sang Hyang Resi Nggana. Minangka dadi kami tuwaning Jawata menggeraken atmajaning Sang Hyang Bathara Guru ingkang angka catur. Jawata ing Slendra bawana nenggih Sang Hyang Bathara Indra, ya Sang Hyang Surapati, ya Sang Hyang Upadya. Sang Hyang Bathara Indra mangraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yamadipati. Ing wingking andher mlabar sangganing para Jawata, para Hapsara, para Hapsari. Mbamber mlabar tumpang dengkul pasibaning para Jawata. Samyang rantos dhateng sabdaning Sang Hyang Bathara Guru. Sanjawining pacasuci jinajaran wajah sikep damel. Tumbahe ngrangepi jati ngarang ping megar pindha jamur barat. Parandene katingal tidhem madaning pasewakan Bali Martukunda Manik. Kaprabawan wingit pimbaning Sang Hyang Girinata. Nadan gegodhongan tanang ngobah samirana datan wampah. Kabar semung swaraning gamelan Lokananta. Tinabuh sangganing para Jawata munyang ngrangin hakarya asri seneng madyaning Bali Martukunda Manik. Parandiring mangke Sang Hyang Jagat Girinata dering kepareng amedhar pangandikan dadya tambuh-tambuh sangganing para Jawata. Dadak sakeling mangke kapireng swaraning guntur jumalegur kinarya pratandha bilih Sang Hyang Jagat Girinata arsa amedhar pangandikan. Dadya kumangun jeneng pangandikan Sang Hyang Giripati ing dereng kababaring lisan. Wong-wong rampyang ninggang sasampa kumenyar
Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng ning sahanane engkang Tuhan kanang sing tasih mawe puko sawegung sagung mering delahan Yuan kanang mamujeng ngori jeng nayageng rat Mastunomo sidam sekaring bawana langgeng nun mangke kakang Resi Narada kakang Resi Kanika putra sarawuh paduka kakang Resi Narada wonten ing Bali Martya Kundha Manik ingkang rayipun Jatimurti ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka kakang Narada kakang Resi Kanika putra kencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali cedhe sapa sing gawe Munapi di miji dhateng wiswanipun ing Raka Siti Pangdal-udal wanter sabda pangatika paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing Raka ing Siti Pangdal-udal cumadhong dawuh pangatika paduka Adi Pramesti Bathara Guru di Kakang Narada kasinggihan ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kakang kunjuk ngersanipun Kakang Narada. Inggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka Siti Pangdal-udal. Mboten langkung kosok wangsulipun pudhi astawanipun ing Raka katur ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi ndadosaken suka marwata raos sing manah kula Kakang. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka Siti Pangdal-udal di Atmaja ulun kula Bathara Indra. Padha kanthi harja sak prapta kita nggih Bathara Indra. Kawula nun ulun. Tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra pun Bathara Indra. Namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Hyang Adi pukulun sembahan kula.
Pukulun kayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan pukulun. Bathara Indra Luntompa karya bombong tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Apa dene sira Yama Dipati? Prayogakna nggira ngadhep ning ngarsa ulun Yama Dipati. Haula non pukulun. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang abdi pun Yama Dipati. Namung deren lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula punjuk Sandapada Paduka Ewang Adi pukulun. Iya. Yama Dipati ulun tompa karya bombong tias ulun. Ora liwat prayogakna nggena ngadhep ana ing ngarsa ulun lan tatanen sangganing para Jawata, para Hapsara Hapsari ingkang padha mangarsama. Aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ulun diambabarake wigati ning pepanggihan ning Bali Martya Kundha manik. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat pukulun semban kula. Wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra. Marmanipun dinten sak mangke menika Kakang Resi Narada kula piji mangarsama wonten ing Bali Martya Kundha manik. Jernyatanipun dinten sak mangke menika sanes pepanggihanipun para Jawata. Ewa dene ingkang ngrayipun Bathara Guru ngawontenaken pepanggihan malih madyaning Bali Martya Kundha manik Kakang Narada, Kakang Resi Kanika putra. Ndadosaken kagyat raos sing manahipun ingkang Raka Sidik Pangudal-udal. Dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nimbali dhateng sowanipun ingkang Raka Sidik Pangudal-udal di. Malah samangke gandeng sampun sowan wonten kersa Paduka Adi Pramesti, tumuntun kula sumadong dawuh. Wonten wigatos menapa dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nimbali dhateng Raka Sidik Pangudal-udal menawi kepareng kabar babaring kathah saha kapidhangetaken dhateng sangganing para Jawata, para Hapsara Hapsari tumuntun kadhawuhna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana, para dewa, para dewi, monggo kula dherekaken manjing wonten telenging Kayiwangan Suralaya pepanggihan catur netra kalawan ingkang Raka Sidik Pangudal-udal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Namung mugi andadosna ing kawuningan Kakang. Perkawis menika perkawising para Jawata. Mila kula kinten sedaya menika kula keparengaken midhangetaken menapa ing dados babaring lelampan menika Kakang. Ah inggih. Lajeng kepareng paduka. Kakang Narada ingkang sekawit kayiwangan katingal tentrem ayem nanging dumadakan wonten gara-gara hawa panas ingkang sumundul wonten ing Suralaya satemah kathah para Jawata, para Hapsara Hapsari ingkang samya nungsang puyang numbuk bentus pados papan pandalikan jerih kalawan gara-gara ingkang tumama wonten ing kayiwangan. Kakang Narada gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan menika saking dayanipun menapa Kakang ingkang rayi nyuwun mriksa mangke rumiyin Di tartemtu kula badhe matur ngersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nanging menawi bab setunggal menika kula nuwun sewu pandangon paduka menika tumrapipun ing Raka Sidik Pangudal-udal mujudaken sawijining pandangon angka kalih mujudaken sawijining panodi tumrapipun ing Raka. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten. Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika kami tuwaning kayiwangan. Panjenengan menika dewaning para dewa. Panjenengan menika ngertos dhateng mubah musiing para titah. Sampun malih wujuding titah sewantah nadyan kutu-kutu walangatoga jinaring wonten ing panguwas Paduka Adi Pramesti. Nuwun sewu nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kemawon Paduka menika dangu dhateng Raka Sidik Pangudal-udal. Menika ateges panjenengan menika nodi dhateng kekiyatanipun ing Raka pun Bathara Narada. Kakang Narada munapi nuwun sewu Kakang. Leres kula menika jejeripun nalindraning kayiwangan. Nanging dados kami tuwaning kayiwangan menika Kakang Narada mboten wonten jamak limrahipun sarta dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula ngantos wantun langkungi dhateng pangawaosipun kami tuwaning kayiwangan wondene angka kalih. Kula nyuwun priksa dhateng Kakang Narada menika embanipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun. Ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli kula piyambak ingkang batang cangkrimanipun menika Kakang. Mila dinten sakmangke mugi kepareng nggalih hamba barono ingkang sejati dhateng ing rayipun Jatimurti Kakang Narada. Ah dalah.
Ah nggih. Menawi tetela mekaten kula badhe matur namung nuwun sewu lho menawi wonten lepat aturipun ing Raka Siti Batal nyuwun gunging samudra pangaksami Kakang Narada mboten dados sabab gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kayawangan menika wonten pirang-pirang perkawis di wonten pinten-pinten kawis tunggal wontenipun lemah sangar kayu waeng menika ugi andadosaken gara-gara ning kayawangan menika angka setunggal mongko jagat mboten wonten wujudipun lemah sangar tumuli wujudipun kayu ingkang aeng angka kalih gara-gara kayangan menika badhe minggah wonten ing Suralaya menawi wonten satunggiling pandhita tapa mongko sakmangke ugi kula tonton saking Suralaya mboten wonten satunggiling brahmana ingkang gentur tapanipun saengga dayanipun minggah wonten ing kayiwangan mekaten Kakang inggih ingkang ketiga inggih menika menawi wonten polaipun titah ingkang badhe ngembari dhateng panguwaosipun para Jawata contonipun duk nalika wonten Kraman Prabu Naga Pracana lan Pati Sekipu duk nalika semanten Praguna Pracana ingkang etok-etok badhe nyuwun widodari nang jatosipun badhe ngembari dhateng panguwaos Paduka menika ugi andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan Kakang Rada kasinggihan menika ugi boten wonten angka ing salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madhep brahmana menika ugi boten wonten namung nuwun sewu Di menawi satriya menawi brahmana ingkang lampah tapa menika mboten wonten namung mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun gara-gara kayangan ingkang ngantos sumundul wonten ing awiyat menika dipun sababaken boten sami kejawi namung titah semantah wujudipun kawula alit ingkang samangke alaku tapa ingkang andadosaken gara-garaning kayiwangan Suralaya Adi Pramesti Bathara Guru Handra ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya Mastu nama sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Rada cetha kula tampi pangendikanipun Kakang Resi Kanika Putra bilih ingkang ngalampah tapa menika namung jejering kawula alit namung jejering tiyang loro saudon telu saurupan teka andhu para sanget ing atasipun namung derajatipun kawula alit kegiatanipun saged sumundul ing antariksa satemah damel gara-gara wonten ing kayiwangan Kakang Narada mangke rumiyin Di nuwun sewu jeneng andika maring dawuh jejeripun kawula alit teka kegiatanipun saged sumundul wonten ing Suralaya nuwun sewu lho Di kawula alit menika mboten selama ing kawula alit nadan derajatipun menika namung wujudipun kawula nanging kegiatanipun tanpa beda kaya dene Jawata sabab estunipun titah menika titah ingkang kasinungan titising dewa ingkang aglar minangka dados kawula ingkang selamaipun gesang wonten ing Madyapada. Sinten Kakang? Sinten ingkang damel gara-gara kayiwangan? Menawi Kakang tumunten paring dawuh, lajeng kula mangertosi titah menika kula wau badhe kula puruki.
lan sak mangke badhe kula emutaken menawi mboten saged dipun emutaken malah kepara titah menika badhe kula banjut kula lebetaken wonten ing kawah Candradimaka. Sabar. Aduh lah apa-apa kan dilebokke ning kawah niki ndos pundi? Nyun pamunten lho, Di. Menawi ingkang raka isih dipangdal-dal menika munjuk atur menapa paduka mboten kagat enggalih? Mboten, Kakang. Kula nuwun sewu. Ingkang ngalampah tapa menika mboten sanes kula aturaken ing ngajeng bilih menika namung wujuding kawulalit menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka piyambak. Kadang kula piyambak inggih menika mboten sanes kejawi namung inggih menika Kakang Ismaya utawi Semar Badranaya, Kakang Semar. Anggenipun alampah tapa wonten ing wana Jebres. Wonten ing wana Jebres. Inggih. Sabab menapa Kakang Semar teka lampah tapa? Lajeng gegayuhanipun menapa? Menapa ingkang dipun jangka dening Kyai Semar Badranaya, Kakang Narada? Dalah. Nuwun sewu. Kakang Semar anggenipun lampah tapa menika mboten kok kepengin kanugrahaning dewa utawi anjangkung nyuwun dhateng panguwasaning dewa supados paring wahyu utawi kanugrahan menika babar pisan mboten. Namung mugi andadosna ing kawuningan. Kakang Semar anggenipun laku tapa menika istripun Getun Geduwung kagol kogelan manahipun nalika lampahipun Nalendring Darawati inggih menika ingkang wayahipun Bathara Kresna mala kramakaken inggih menika atmajanipun Siti Sedari pikantuk kaliyan Abimanyu. Dok nalika semanten Kyai Semar menika ngemutaken dhateng Nata Ndarawati supados anengga dhateng murcanipun Janaka. Nanging krana kesesa tumunten dipun dhaupaken temanten kekalih. Tumunten nalika semanten Semar ngemutaken dhateng Nata Ndarawati. Namung boten dados kersanipun ingkang wayahipun Nata Ndwaraka. Wekasan Semar dipun uman-uman ngantos dipun unek-unekaken kados mekaten entek amek kurang golek. Malah mantu Ndarawati nggih menika pun wayah ndika Abimanyu mentala nyikara dhateng Kyai Semar Badranaya. Lah menika ingkang dadosaken kogel kagelan manahipun Abimanyu mentala angecoi kuncungipun Semar Badranaya. Kumunten Semar kesah saking negari Ngamarta, kesah saking negari Ndarawati mapan saat majanipun wonten ing wana Jebres. Tapa mongko ta Semar menika anggenipun tapa mboten lamakipun tiyang tapa. Anggenipun tapa menika tapa jengking Rada Dal. Mengkaten Kakang Rada inggih. Dados Semar anggenipun tapa menika mboten gayuh satunggiling kanugrahan babar pisan mboten. Namung nyuwun pengadilan tumraping para dewa. Dene gesangipun wonten ing Madyapada sampun lampah gesang kados dene tiyang Papariman Ngulandara. Ewadene tasih dipun sepelekaken dhateng ingkang Dimong menika lho Di. Mekaten Kakang inggih. Kakang Semar anggenipun tapa wonten ing wana Jebres kanthi alampah tapa kados mekaten patrapipun saha dipun tutaken atmajanipun tetiganipun karana kogel kagelan manahipun Kyai Semar anggenipun sampun dipun sepelekaken dening Nata Ndarawati tuwin dipun ina dening wayah kulun pun Abimanyu wekasan alampah tapa namung nuwun sewu Kakang menawi lampahipun Kyai Semar kados mekaten menika tumrap kula ingkang lepat menika sanes sinten-sinten nanging lepatipun Kyai Semar Badranaya inggih Kakang Semar Badranaya. Mangke rumiyin panjenengan lepataken dhateng Kakang Semar menika nuwun sewu lajeng dipun presani medal margi ingkang pundi Di kula nyuwun priksa. Nuwun sewu. Sampun satrepipun menawi jejering Panakawan nampi duka saking Bendara langkung-langkung badhe nampi tumindak ingkang kados mekaten menika mestinipun Kakang Semar kedah ikhlas sabar penggalihipun nanging ingkang menapa tumuli piyambakipun kogel kagelan penggalihipun sakmangke lajeng ngalaku tapa anggenipun lampah tapa menika mboten kok gugat dhateng ingkang damel wirang kaliyan Semar Badranaya nanging kepara malah gugat dhateng Kayiwangan. Lajeng lepatipun Kayiwangan menika menapa? Mongko patrapipun Kakang Semar ingkang kados mekaten menika adamel gara-garaning Kayiwangan. Wekasan akeh kathah sangganing para Jawata, para Hapsara Hapsari ingkang samya ajrih mlajar krana gara-gara ingkang timbul saking Kyai Semar anggenipun alampah tapa brata Kakang Rada. Ing ateges patrapipun Kyai Semar ing kados mekaten menika damel kapitunanipun para Hapsara, para Hapsari. Damel kapitunanipun para dewa, para dewi. Ing mekaten Kakang Semar
ulun nanggep kelepatan tumraping kadewatan. Mangkir biyen sabar Di. Nuwun sewu. Menawi jenengan menika lajeng kelepataken dhateng Kakang Semar Badrana anggenipun lampah tapa wonten ing wana Jebres menika. Kula nuwun sewu lajeng menapa Adi Guru, kula nuwun sewu lho, kula nyuwun priksa. Inggih. Menapa Adi Guru menika wantun ngemutaken dhateng Kakang Semar jer menika kadang werda paduka piyambak. Inggih. Menika ingkang kula dereng saged matur Kakang. Margi ngaten. Menapa ing dipun lampahi dening Kyai Semar utawi Kakang Semar menika sajaipun nyuwun pengadilan dan jenengan Adi Pramesti. Niatipun Kakang Semar menika supados panjenengan menika ngemutaken dhateng sedaya lampah laku ingkang boten sae ingkang sinandhang dening Nata Ndarawati menapa dening wayah paduka pun Abimanyu. Ning lha kok malah panjenengan lepataken dhateng Kakang Semar nuwun sewu lho Di. Mboten nama kula menika badhe duwa dhateng kepareng paduka ning kula menika ngemutaken sampun ngantos panjenengan menika salah anggenipun lumampah utawi salah anggenipun paring dawuh dhateng Kakang Semar Badranaya. Inggih Kakang. Sedaya badhe kula pitang. Namung sak mangke kula sampun netepaken bilih Kakang Semar menika kelepatan. Ha iki lajeng kepareng paduka menapa paduka badhe tedhak piyambak wonten ing wana Jebres. Nyuwun pangapunten. Menawi kula ingkang merpeki dhateng Kakang Semar tan wandi mangke kula sor perbawa kelawan Kakang Badranaya. Mila sak mangke kula badhe pados sarana Kakang. Sarananipun kados pundi? Kula badhe tarot pados sarana amuja wujudipun Aji Gineng. Aji Gineng menika badhe kula puja wujudipun raseksa. Sak mangke badhe kula utus supados angusir dhateng Kakang Semar Badranaya. Anggenipun lampah tapa wonten ing wana Jebres menika Kakang Narada. Leng-leng ing triya mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin yang tantulusa amangku sang Hyang Utama Nalendra Muda wuwuse hangrerepa Nalendra Muda wuwuse hangrerepa yang lunging gadung malengkung lir kaleresan lelena tanpa kanin sigra ngedalaken wujudipun Aji Gineng nadyan namung sak mrica binubut Sang Hyang Manikmaya Sang Hyang Jatimurti sigra muja wujuding Aji Gineng nalika semanten eling-eling nalendraning Jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Aji Gineng ana wujuding Nalendra Yaksa gagah pideksa wis mangarsama ngersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah
Tata Pandha Tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Nuwun amit pasang Kalimantapi tinebina ngiladeni dumawaing tawang tuwang wulun Paduka ingkang nyidhikara dhateng kula satemah kula wujud kados mekaten aji gineng wonten timbalaning adhawu sira ulun puja wujud yaksa nggih kasinggihan mekaten mula Kang Sangga kuwi aja nganggo jeneng aji gineng nanging sira ulun paringi jejuluk Prabu Kalawereng ya pancen mengkono lan wonten wigatos menapa dene Paduka kepareng nyidhikara dhateng ing abdi wujud kados mekaten muduna ana ing wana Jebres ana sawijining titah ingkang alaku tapra aran Badranaya ya Kakang Semar sira ulun utus supaya prapta ning wana Jebres ingkang wigati nundung marang papaning Kakang Semar nggone laku tapa inggih menawi Semar Badranaya berguguk ngutawaton bondan tanpa ratu uga boten purun kesah ulun paringi Purbawasesa kita ingkang kudu bisa nundung tundungen kanthi srana kepiye wae ulun pasrahke lawan jeneng para kulub Kalawereng lho nggih ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang tumulya mangkat dina iki Prastawa dawuh Paduka kliranana kula nyuwun pamit madal pasilan medal wonten ing Madyapada sinuwun Kutha Pandha Tata Gati Wisraya Indriyaksa Maruta Pawana Punami bidalipun aji gineng ingkang sampun kula cipta wujud raseksa samangke dados sarana tentreming kayiwangan Suralaya krana Kyai Semar inggih Kakang Badranaya tartemtu badhe kesah saking wana Jebres anggenipun alampah tapa menika Kakang inggih mugi-mugi saged kalaksanan mugi-mugi saged anundung dhateng tapanipun Kakang Semar Badranaya anggenipun mapan wonten ing wana Jebres di Kakang rada kasinggihan malah samangke kula kinten sampun paripurna pasewakan tuwin pepanggihaning Para Jawata Kakang rada kula kanthi manjing wonten ing kayiwangan monggo
sesarengan dahar pelem pertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala. Kae lathe. Inggih ngestaken dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Namung estu padha dawuh Adi Pramesti Manikmaya. Nggih, Kakang Rada kasinggihan Indra kula wonten paring dawuh pukul. Budalna para Jawata kang padha gandung siba jeneng Ulun Arsa kundur manjing jroning kayiwangan nun ngestaken dawuh. Yun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yamadipati wonten dawuh pukul. Tatanan sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari aja nganti ana ing kepadha gawe geger. Jeneng ingsun nedya manjing karang kawidodaren. Nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Bathara Indrapa dene Yamadipati, Kakang Rada monggo. Monggo Dik kula dherekaken. Purna gati ning paranggilan. Nalika semanten Sang Hyang Jagat Girinata arsa mandhap saking Sila Kandawaru binangun kayap sangganing para widodara-widodari. Rumahap nderekaken tindaking Sang Hyang Giripati manjing telenging kayiwangan. Nalika semanten lumampah lon-lonan pating gumbyar sandraning lamun katinon saking Mandrawa rebut praba kelawan srating Sang Hyang Pratanggapati kanton gumebyar busananing Sang Hyang Jagat Girinata.
pribaden ketimpulan kaya ngeling iku budaya suwuke kok le serem. Wae semenengke wae wong kesel ya dirasak-rasake dhewe kan. Iya, pancen ngono. Biasane suwe ya mung cukup nak ngono wis kepenak kok iki dadak ngoyo-ngoyo. Iya. Sowan ning ngendi, Mak? Iki pancen tak pruputke kok nok. Iya. Bengi iki awake dhewe sowan ning dusun Jalin. Iya. Karangdawa. Iya, Iki telung padusunan padha nganake bersih dusun nek ora kleru ngendikane penyanyi Bapak Tristiyanto mau no. Iya. Sing nemoni karo awake dhewe. Iya. Lan uga ingkang nimbali karo awake dhewe penyanyi Pak Tristiyanto. Iya. Kuwi keluarga